Ayo kembali masih kanggo majikan Mas Yono, Kang Sugeng, Kang Suwarso, Kang Aceh Ego, KM Tahira Permata. Yang punya lagu aja ya sebelah kiri. Spesial kanggo bapane Eren majikan No, Bapak Kacung Ego, Kang Wasma, Mas Yono, Kang Sugeng, sing duwe KM Bahira Pernata. Harus apa lagi
Ugal-ugalan. Ayo, ugal-ugalan dilanjut.